Bang Ni. Piye piye piye? Ya, olah rokok. Lah, kowe kuwi senengane ya ngono kuwi lho. Rokok. Kereta iki lho. Oh. Wa innalillahi. Tar aku. Sing ngopeni anakmu sapa? Panak telu pating benyinyih gudhek tok ngono kok. Jo ngenyek kowe. Ila. Ila. Oh, la yo kaya-kaya iki ndongake aku teranggenah. Ya mitene mung awakmu ya wis kuru kaya ngono. Kuwi jenenge nyerik-nyerike. La ilaha illallah aku turu nglekar dikira aku mati ya ta bar iki diyasinke. Karepe engko nek aku mati ya goyo-goyo ndang cepet-cepet nyurut bojoku. Ngerti no. Halah. Anek sik do doyan monggo. Bojoku. Kok malah mbok sedakoke lho. Ana no tak untingi nyelawi ya jek payu kok. Mah aku nek karo ya goyo-goyo ndak malah mung dipepa, dipepe malah kemripik. Loh, ning aja entuk upama rabi aja entuk tukang kendang. Lah kok iso? Pendak dina mung digebuki wae. Lah nek aku gelem nyapo, he? Nah. Nek aku gelem digebuki nyapo? Biasane bar digebuki terus Ter yo aja entuk tukang kibot. Lah kok iso? Lah tukang kibot iki sing didudul mung ireng putih, mongko anggota tubuh sing ireng putih iki lak mata. Kowe gelem pendak dina duduli temon ngene iki? Aku kok yo meling no. Apa? Mase nek dadi bojoku sing mbok dudul aja mung putih ireng etok wae, ngono no. Oh, sing ireng ora tak tutupi ben didudal, dudul terus atak ler tenan. Putaran radio. Ye, kuwi ndeloki. Iya wong kowe apa-apa doyan. Ya hale ngono wong kowe warunge bojo digodhog ya ora medhok. Cau. Samung le. Ha cengelek. Cengelek. Turu meneh. Turu meneh. Karo miring. Heeh. Karo miring. Iwa apa nengen? Nengen. Nek oh nengen. Miring nengen anak ben lanang. Lho. Jare nek miring nengen iki anak ben lanang. Halah kuwi ya takdir kok kono lanang wedok kok miring nengen. He manut lho cerewet. Iya manut manut. Sikile jentir. Jan. Golek ana ra ketemu. Heeh. Mau buka toh cendek kemau yuk itu halus pengguna di anak-anak pirang-pirang hajeng gelek Bali jenggelek ini kan tengil-tengil rekoso kudu niki jauh kletak lah ngono to lah gandeng miku kabutan tak kayak gitu tengil tengil ayo jadi nyerumbat kambil Jarum sah dah
tengil tengil nang aku mah kambile bosok wae kok. Eh ora jek mening mangsane bosok piye tengil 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 ndi ke tengil tengil panggilane ditutupi ora tak rapeti tukang syuting kanggo nafsu kok. Soale mestakku pas suwek tadi. Ajeng gelek, ajeng gelek. Luket luket. ngono ki wong epilepsi ya. wong ayanen. Iki umpama. Umpama. Ya jeneng wong nyambut gawe iki titik edeng ya ta wong aku nek duwe kaya ya tak wehke kowe. Wong dene aku kekurangan ya njaluk kowe. Njaluk. Aku sing nyanyi kowe sing glebah. Cao glebah. Ayo re. Sing ngersake selawi-selawi monggo. Eh ngene iki setengah jam ngono reng penak banget reng. Golekna bantal kono ndang. Jenggelek. Jenggelek kabeh. Meneh. Ngatang-ngatang. Sikil mbegaga. Ora ora dirubung laler malah. Kena angin kokono yang gawa gondol. Urung dikon mengkurap, urung jatai. Oh urung tau? Miring nengen. Miring iwo, anak wedo. Miring nengen bablas mengkurap. Lu, aku cah cilik. Pake aku tuh kake dolanan montor-montoran. Ngengeng, bim-bim. Ngeng, bim. Bim. Hey hey, hop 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 hop. Eh, kau mau ke? Eh, kau mau ke rumah ke orang yang apa apa ni? Bosan numpak ya aku teng grenjel loh. Gah aku, mah rapena enak ngono aneh gah aku. Kandani anak lanang kanger, iki nyambut kawe. Ayo turu, turu se, iki nyambut kawe. Turu. Anjeng gelek Bali maneh kandrung kandari kandrung manuk iyo manuk kodang beda amui tegedang domen dok beda amui tegedang jenenge gletak wong loro. Bocah-bocah meneng. Jare njaluk adik. Eh lagi engko sing arepe ngenyangi sapa? Awak dhewe turu bareng. Meneng wae. Dadi para penonton kaset Aini Record sa Indonesia yang sedang Anda saksikan ini adalah rekaman orang demenan. Cao kleta, jenggelek wang loro, gletak meneh. Kowe miring nengen, miring nengen, gareng miring iwang. Ya, yeah. Rada maju sithe. Kau nek wes pas omong ya, rada maju sithe. Se. Anu dek, bojoku kan tuku mbako ning Boyolali. Nganggo mangkurep. Walah mangkurepe kok madhep rono. Ndang kok. Nganggo mangkurep. Hey. Oh, lah cah cilik kok mudeng-mudeng men. Kowe lho, ngene-ne loro. Makane mangkurep madhep rono aku sing kisruh kengko jenggelek bali maneh gandrung gandari ya gandrung manuk iyo po manuk
wis ngletak. Sing ngletak, sing ngendang. Nah. Saung ngletak. Alah, mau neng kono dinyang 5000 ra keke barang tan kene modar kok. Jenggelek. Jenggelek. Noleh ngiwo. Noleh nengen. Danga. Noleh ngesar. Ice. Mingkem. Anu kok rekoso mentok? Aja dipaksa. Biasa wae ya. Nek kira-kira angel ki apa digoleke anteko. Lah kok Romos anjeng gelek abali maneh gandrung gandaria gandrung manungyo po manung yang penco amui tegetnya yo menclok mas yo menclok penco amui tegetnya dewe penonton nak melu ndridis lha kuwi penggemar ngletak karepe-karepe kono mung karep nonton sing ayah iki kok aku ngletak wani piro njenggelek bali maneh gandrung gandaria gandrung mula kok tak sawang-sawang gambare ra penak. Lha apa? Iki ngalang-alangi pandangan. Anyar bayar ping pindho ning Famos wae kok dadak. Apa? Bayar iki kok nggo tuku kuwi ora itu. Sapa ngomong? Ah, ini rekod kuwi jembat nyembadani. Oh, alah berarti kengko bayaran. Lah sing ngomong alhamdulillah. Nduk, sida setoran Mio. alhamdulillah. Jenggelek. Anjenggelek. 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 Jenggelek, jenggelek, jenggelek. Heeh. Bali maneh. Awit mau. Kanca-kanca sanggur yang wis ngaturke panglipur ingkang dipun kemas dening keluarga besar Aini Rekod Ngawi ya ta nembang dadi isine nyanyi karo nyanyi pangajap iso menghibur sedaya pamriksa dimanapun Anda berada, karena jangkauan Aini Rekod ini luas sekali sudah nusantara ya nek mung nyanyi wae lah nyanyi urung enek donya iki gareng wis tukang nyanyi. Nyanyi apa? Yo ngaku. Pinter tenan apa piye? Loh, aku dhisik jek ning jero wetenge mbokku wis kulino dikirimi mic bapak kok. Oh, dadi ning kono latihan. Mic latihan. Oh. Iki mu sing urung metu kuwi lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Eh. Apa kowe iso? Aku kok. Halo tenan. Nek iso ki kok ndo iso tenan ki dipirsani piyai akeh. Iso tenan. Iso. Tenanan. Iso. Engko ngapusi. Ora. Aini iki lho piyai. Oh, tenan pirsa budaya. Mbak Aini ya. Piye? Bareng jajar bojo kok kaya wong kembar. Piye? Oh, alah. Bojomu ki teke mbok. Tegese iki apike pek Mbak Aini, bosoke pek bojoku. Lah niki bener nek kowe rumangsa lho bojo amoh ngene kok diketok-ketokke. Ning lak gemati. Lah aku ya kurang apa? Ya gemati bojoku. Kok iso? Esok aku pengen ngombe teh, ler ke teh. Awan pengen ngombe kopi, ler ke kopi. Lah kowe lah ya ning nggonku ya pengen ngombe susu. Lah ya tak ler ke to.
Wah, kaya ngono. Gayane dingeneke padahal apa kaos kaki jero. Eh, po kaos kaki. Lah apa? Anduk. Bang Bayu. Ah, ben ketok mau lagu cerot. Dolanan. Lagu dolanan. Sore-sore tuku lengo nyangking botol kanca. Astagfirullahaladzim. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali Pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo katok lelar-keler ono rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kael. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Ilate cendak. Tenan kleru tapuk kowe tenan. Gene mung sak nyanyi sanggo nguripi keluar. Ya kudune ngono kuwi. Beda karo kowe kuwi. Kula aku ya bersyukur ana tetembungan kudu marang eling Gusti Kang peparing. Ya. Ana tetembangan gethuk lindri. Oh, kaya iso. Gethuk lindri. Yen kepethuk aja lali. Oh iya nek kepethuk aja lali. Siji karo siji dadi wong urip kudu bekti. Kudu bekti. Bekti marang Gusti, Gusti ingkang Maha Suci. Gusti ingkang Maha Suci. Siji terus loro mlaku-mlaku tuku sawuh. Tuku sawuh. Sawuh ditugel-tugel bojone loro bayoke pegel. Lah kok iso? Ayo ngayahi kono kene kok ya wajibane. Oh iya. Loro terus. Telu. Loro terus. Loro terus telu. Ya wis umum nek ngene ndi kono bar loro telu. Aku iki ngetes utekmu kuwi to. Encer le mangsane. Loro terus telu, mlaku-mlaku petuk cahayu. Cahayu. Aku seneng petuk cahayu, tak terke mulih aku jegok ngasu. Ula kaya kancane ambune padha. Ya ya. Asu kaing-kaing, aku melayu dikira maling. Oh, kira maling. Waku tibuan jengking, wekku obah tubruk kucing. Gethuk lindri, yen kepethuk aja lali. Kembang-kembang kantil, nganten anyar tiring. Bedel-bedel kuning, ngantene jondel. Ibuam lumah gondelan pentung. Yalah, selamat. Tenan tanganmu mak cek kono tak coklek, tenan. Pentung. Aku wis pratapan nek kewajiban kanca-kanca Sangkuriang lumantar keluarga besar Aini Record sing ngaturke panglipur wis paripurna. Iya. Aku tak ndonga kowe sing ngamini. Iya. Nyuwun dateng Gusti. Amin. Kowe aja cedak-cedak. Gak mau krimok ya? Gondo. Gondo. Mugi-mugi keluar bageng Sangkuriang. Amin. Mugi-mugi keluar bageng Aini Record. Amin. Studio X Video Shooting. Amin. Sedoyo tansah ginanjar wilujeng. Amin. Mugi-mugi sedoyo memolo sageto sirno. Amin. Entek ketamplek kendang kentir. Amin. Keli kesentir. Kecemplung kedung kali Bengawan keseser uwer ambles ilang musna kecocok coco tunggak kayu dono loyo tulak sawan bali dalan kita pelinjet mampet di sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit orang dulet setan ora doyan uwi gembili panganane penyanyi sego goreng senengane gareng iwak bekecot senengane sing ngibot dene batang klangenane sing ngendang sodo kawak saku gerang godo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang kutung dongane wis tuntas. Hei, kok sing noto segorong rampung cekap semanten atur kula saking para kanca Sangkuriang lumantar Aini Record. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Teh yo pinter men kowe iki ndonga barang. Kula ngapalke mujuke kondangan. Oh, ki mau ngapalke ta yo. Dulu kepiye? Aku matur nuwun kowe nyanyi-nyanyi yo.